Warto sanasipun para pemirsa mangsa ketiga panjang ingkang 200 ing tahun meneka. Dammel kadang tani kopi ing ladan menoreh nemahi gagal panen kepara ing sakado ing kalih tahun. Pro kopi menoreh manthap ingngka kawanosa so perusan langkung. Salah sawane kadangdang tani kopi menoreh, So saking Lalat dusun Dusun Magndo, Siduarjo Samigalu Kulon Progo ngakeni, pilih ing mangsa ketiga panjang tahun meiko. Biyambaipun boten saged tumindak menopok-menopok. Keporo ing salah beting sawetawis tahun pungkasan menika asil panen kopi ing lalatanipun menikotan saya Mandap. menawi ing ta kali ewu song inggo selikur kapengker, produksi kopi ing lala dan menika ngecekk setunggal ton saben hektaripun, ananging ing taun kalie ewu kalih likur inggo kalh meniko, produktivitas kopi mandap namung watawis 0,6 inggo 0,5 ton saben hektaripun. baikpun dugi menawi mangso ketiga Tasetumados ing tahun kali kawan likur samangke produksi kopi saking lat dan menoreh menika namung pikanto asil 0, gangsalton sahpendektari pun bab meniko amargi kaah tanaman kopi ingkang sami pecah mangsa ketiga ingkang panjang damel pasutian Toyo kanggeh ngocori tanaman kopi winates sanggo kadah tanaman kopi ingkang alum keporo sami Dampak kemarau terlalu panjang sehingga tanaman yang... seharusnya sudah produktif mati mereka kekirangan air ngeleng apa ini ngeri kudune, kudu disiram karena di sini airnya terlalu sulit untuk minum saja saya sudah di drop dari BPBD sehingga tanaman ya dibiarkan saja. Mendapipun hasil produksi kopi yang lalatan menoreh menikon damel kadang tani tunong. Kacawi kedang ngedalakan bio tambahan kangging gantos tanaman kopi ingkang pecah. Kadang tani ugi kewetan anggenipun nyekapi panyunan pekenlan pelangganipun.